punika spesial kagem ingkang wonten luar angkasa Mas Eko. Nggih. Jan penggemarku dina iki mang pokoke misterius kabeh. Ngelingke tresno lawas mergo biyen tau kelet. Heeh, Mas. Senajan ra iso dadi siji, sing penting bendina panggah tak kancani ya Mas Eko. Lek cethuk ki sik rasa tratap-tratap. Lek cetok ya sik ndredeg lho Mas. Kuwi lek cara Mbak Wilis. Heeh. Apa meneh lek ketemu pas karo bojone, mentolo tak antem. Yo ngalah. Kaya ngene rasane panggah kelingan biyen kae kenal kowe sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ngucap setya nyekel tangan penasaran pancen jodoh aku kowe ora ngerti senadyan to biyen kae nate janji pungkasane dipundhut garwa wong liya wis tak tampa tetep sabar konku trimo sak tenane aku kepengin lalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekne ora bisa nadyan kowe wis direngko wong liya cerita tresno tak kira cukup sakmene tak sintene nadyan lara tak rasane ning kepiye aku kowe kerep weruh tresno lawas tukul malah dadi ketro Tenang Mbak Wilis. heeh Mas Mergo tau weruh dadine ya iso Mergo- kesruh. mergo wis tau ngrasakne ya Mas ngrasakne jagongan maksudnya oh alah kok kebangetan ya Mas Aku tak nyoba Mbak Wilis ya. monggo Mas Eko tresno lawasipun Kaya ngene rasane panggah kelingan aku kae kenal urip sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ngucap tresno nyekel tangan penasaran pancen jodoh aku kowe ora ngerti senadyan yo yen kae nate janji pungkasane dipundhut karo wong liya wis tak tampa tetep sabar aku kepengen
Bapak Sandi Media WP Production Kadung biasa Mbak Yowi Leslie nyekel mic ya kiwa tengen. Mas aku loro. Kebiasaane ning omah ki nyekel loro barang. Oh maksude mipe kan kagungan son. Monggo Mbak Yu. Kaya ngene rasane panggadelikan. Ya kae kenal kowe sepisanan. Isih lugu nalikane isih trawan.
Monggo Pak Jarwo pamundhutipun. Monggo Pak. Pak Jarwo Podak ingkang pundi? Yen milih nalika semono kowe teko arep ngomong apa nangisor ampune banjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa iki tapi kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe wis rapi resmi tresno kok bojone yen weruh aku mung bisa nyomong sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedih lo bisa nambani kangenku kembang mati arep kandhane ati iki durung mikir kowe wani supaya tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ijabahe Pak Kadir. ayo madang kalau luwe wong bojone wis loro kok sing nangoni prawan ora jane le sakmono sakmene gendengmu kok ming mendem wedokan wong bojomu wis loro kok panggah mendem wedokan Bojone loro ta, Bu? enjeh kok Abang bayi. Lah kok isih mendem neh matene. jane iki anu lho Mas bojone iki jan klekor-klekor Jatah. sik golek Kok ganti kaya ae. ula. Pak Kadir. sitok iki kurang. Ora lanang tenan yo Ya enak sing cilik ada sing gede, ana Oh, sing sak ngono. abok. Oh, enak pilihane maksudnya, Bu. Engko lek malah sing cilik ya sing gedhe. tapi rasane yo padha kok Mas Aja kalah karo yatimin. ayo ndang Yen mengkono mbok ora gampang wong kudu bisa urusan awan bengi ra bisa turu. Tapi pengen ora gampang wong cejodohan kudu
Sembah nuwun Kang Kadir.